paring jin setan sepolo-polo kang hamba ursa ing papan alas gede Jurakombo bakal jongkeng anggone upadi kamulyaning jati diri marang sang pangeran Wangsa Karsa. Wit hati-hati kowe menungso bakal tak kemang tak gawe manungso pangan rewat pangan mentah ya jebul jauh iki wis hati-hati sang pangeran tan kenjang musokotan bakal kanggo musadani jin sekolo ora ancepno ing dadaku aku ora wedi ora apa-apa one gegerku ya ora apa-apa ora apa-apa wajar kowe mati saknalika senggono ya kethek putih kang paring kapitulungan marang sang pangeran Wangsa Karsa. Ing papan iki kang bisa kanggo kuman kanggo tinggalan ing sampe suwe kasinggihan pangeran ing papan kanjengan kawula estakaken jim sekala-kala sing hati-hati kowe bakal den ringkus marang Anoman. Tiaraku, mati aku, Anoman, aku diamno, corono aku, aduh, yo, aku raiso bongo, Saknalika jim sekala-kala bisa den takluki marang Anoman ya senggono dadya nyawiji manunggaling rasa nyawiji manunggaling seni
ya turangga manunggal ing sawit menika sang pangeran Den Parap Kyai Cabe kang babat alas ing Cabe Kidul lan ing papan iku Den anake seneng-seneng sak lawase 7 dina 7 bengi.